Sing nomor loro apa mau? Meri sandangan. Dhewe sandangane ming wulu mawon nika sandangane. Ayo ning kae sing sandangane werna-werna, wah nggo gamis nggawa. Wah werna-werna ngesuk nek mati buntele ya padha mori putih. Ambune penguk sisan toh. Sugih tetep mori putih toh? Oh nggih nggih. Mori putih. Lah dhewe genten nek mati buntele ora mori putih malah. Napa mae? Kertas minyak, kerdus, mika, gitu toh? Tambah meneh apa? Nggih, plastik, malah buntel glepung barang. Men dadi kenthake ndak ana mayit buntel glepung. Tambah meneh malah dhewe malah buntel godhong. Ora ana mayit buntel godhong, kecuali anjurane Gus Dur. Bapak-bapak, ibu-ibu mboten usah kuwatos pitakon kubur dening malaikat mungkar nakir. Nek pengen jenengan slamet lepas kopi takon kubur gampil mumpung isih sugeng wasiat karo putra wayah. Nduk le nek Mbah Nu kapundhut tulung aja buntel mori ning buntel godhong. Nek takeni malaikat marrabuka sapa pangeranmu? Kula senes wong kula lontrong. Nyala ora takoni nek muni lontong. Mula jenazah kawit disarekke nganti tekan saiki urung ditakoni malaikat ke jenazah Gus Dur. Arep nakoni priye? Begitu carekake yo sing jaro tekan saiki ora pedhot. Malaikat lak pekewuh to. Ya riko nang kono meneh, jedul meneh gek ndongaake jedul. Saprene malaikat biarkan saja gitu saja kok repot. Sing nomor 3 meri apa? Kendaraan, tumpaan menungso pancen kendaraane apik-apik walu salus penak-penak kayak ijek urip. Begitu mati kendaraane padha kereta Jawa roda 4 rupa arane Krenda utawa Bandosa. Ya Allah. Oh nggih. Nah dhewe nek mati justru beda, tumpane warna-warna Grab. Ndak tumono mayit numpak Grab. Rano nek ayam geprek numpak Grab kan biasa. Pesen nang isor uga munggah no ngrinjing numpak Grab. Oh, bahkan numpak warna-warna. Oke, artinya monggo posisi kita sebagai makhluk sing dimulyake dening Allah walaqad karamna bani Adam. Piye supaya mulya ora mentokno alam donya ning disambung tekan akhirat. Amin Allahumma. Carane pripun? Ya njaga menungso diciptake nang alam donya ora ana liya kon ngibadah marang Gusti. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Lan yakti ingsun Allah ora nyiptakake jin lan menungso kejaba supaya do ngibadah marang Gusti Allah. Ketika kalian diciptake dadi makhluk sing paling apik, sing paling mulya bakal tekan akhirat nek kula jenengan tahu diri, memposisikan diri kita sebagai hamba Allah sing kudune ngerti nek diciptake nang alam dunya kon ngibadah marang Gusti Allah. Ya niki. Dan kehidupan kita diberi batasan dening Allah. Asring kula aturaken dilipun hadis Rasulullah dawuh likulli syai'in hasadun wa hasadu ummati ma baina sittina ila sab'ina. Kabeh sak wiji-wiji ki ana mangsa panene lan panene umatku ma baina sittina ila sab'ina ya mung antarane 60 tekane 70. Punjul ana Pak Usman ya ning sithik suda biasa. Malah jan nom-nom wis do gerah penyakit wis aneh-aneh mergo mangane wis ngawur. Wong Indonesia termasuk ngawur nek mangan. Mercon pangan. Rudal pangan. Setan wis gila pengerno pangan gilalap bakwan. Lombok setan ana ta? Nggih, molen pangan. Indonesia ke ampuh. Mulane Indonesia liyane wis do gawe walah kae
Iran pelajari gawe rudal daya ledak sing anu, Indonesia ya ngurusi MBG mau. Wong sampo-ampo kok. Wis ngampo-ampo wis pokoke, sampo-ampo wis pokoke. Mergane mangane wis niku. Ora ono Indonesia. Liyane Indonesia wani mangan rudal. Mulane yo penyakit teng nom-nom niku. Niku. Mulane wonten jare likuli sain hasatun wa hasatu umati ma baina sitina ila sabina. Kabeh sakwiji ana mangsa paneni, panen ki rampung, wa hasatu umati rampunge umatku ming antarane pira? Sitina ila sabina swidak tekan 70. Dadi ya ana sing punjul 80 90 ning boten kathah. Malah sing suda rada akeh. Semua wingi kula layat mosok sedina ping 3. Setune prei alhamdulillah karena layar meneh papat ngoten niku bajen lho ana sing sinom grafi ten mboten sakit sing muni lak sing isih urip sing lara ya tetep para muni sakit nek wis kandung wis lebokake to masyaallah yo ngapunten iki rada sembrono kira-kira sing rawuh ngaji wonten sing pun yuswane pun bangsane swidak 7 dosa wonten iki kathah alhamdulillah meh rampung. Ya muga-muga nek rampung siji paring ana husnul khotimah. Allahumma loro muga-muga duwe sangune Allahumma, telu muga-muga duwe tabungane Allahumma niki. Urip pisan mapan. Ing donya tan lami gesang sepisan nang donya ora suwi. Hing mengkone siratin nimbalan sowan marang pangerane sekar dandang gula slendro patet songo cengkok metaraman gaya sinden nyisunyah nih ganti cengkok Semarangan gaya Nurhana langkung sae cobi mboten jajal dhewe karo kiai perintah mau ta apa ore pisan cengkok Semarangan hing donya tan lami ing mangkone siratin nimbalan sowan marang pangerane pun kakek nek mboten swanten kula nggih Pak panci radi sae ati barono sing ngalem Pak syukur ora ngalem kok Kang Sudiono digawe ora ngalem kok saya nggih Bu makasih sebelah sini saya Bu makasih yang belakang saya Bu Al-Fatihah pada kemah terak diangkat ya urip nang donya sedelo mbuh kapan wektune arak katimbalan suwana ngersani Gusti Allah arta lan bandanipun tan disogi nawa mati duit karo bondo ling golek nganti ngoyo ora ana sing nganti tegel ninggal salat 5 ning kabari wonge ora teko ana sing tegel karo sanak tegel karo tangga tegel karo dulur tegel karo kanca ditumpuk nang dukun tinggal mati ora syukur nek dipikir ya mau metengan iya yang nganti kaya ngene lek mati ora digawa sing beton apa kejawi amalira ingkang kelaku sing digawa mung amal ingkang sampun kula jenengan lampahi amal apik ya ge sangu mati Allah ya ge sangu mati jangan salah persepsi apik ge sangu mati Allah tinggal nang kejiwan penak temen datan pilih jalma jebul mati mboten milihi ora kudu sing tuwa tak watuk
Justru sing pun otak watuk saya sangat dongake panjang umur, lumayan kena nggih bantu pos kamling. Maling niku paling wedi nek ana wong lara ning lara watuk. Wis nginceng kawit sore garak nyolong lap. Lha nek wonten piantun kejiwan watuk ora semantambake demi keamanan bersama. Tua enom lanang wadon kabeh nglakoni wangsul asalmu lanyo mbuh kapan mangsane niki, mbuh kapan mangsane awak dhewek bakal wangsul suwanang ngersane Gusti Allah. Onong donya iku sepira suwene mong bebasan kaya wong kang mampir mula ayo tambah sregep ngibadahe bendho mulya donya tekan akhirate. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adadana bi'ilmillahi salatan daimatan bidawami mulkilahi. Nang donya pira wene sedhela kaya mampir ngombe, artosipun kehidupan dunia ini hanya sementara dibanding kehidupan besok alam akhirat. Allah dawuh ngeten, inna yawman indallahi ka alfi sanatin mimma ta'udun. Sak temene sedina nang ngersane Allah, sedina nang akhirat iku ka alfi sanatin kaya 1000 tahun nek ditung nang dukun. Jadi kehidupan dunia kue kaya mampir ngombe sekedap dibanding kehidupan besok nang alam akhirat. Nang donya mung sedhela gelem ngrekasake awak ngibadah ke ngrekasake awak. Kancane sik kudungan krekep dhewe anyes-anyes wudu ngrekasake awak nggih. Nggih, poso nglih dilakoni lemes ditandangi ngrekasake awak. Sedhela ngrekasake awak. Ning nek ditampa lek ngibadah untuk bahagia selamanya nang akhirat. Allahumma lho sing alam dhewe merak seneng tok ya monggo terusake sak matine, ning begitu mati wis ora ditabungan apa-apa, mrongosmu sak lawase nang kono. Mula monggo. Wah kula jan pengen melu selapana jan sibuk Pak Usman. Ha wong uripe sibuk. Ha wong jek urip sibuk ambakange sibuk ya. Ora mbang berarti wis ora urip kan. Aja meneh dhewe wong waras, wong edan sibuk. Gua asik nyangking kresek ngalor ngidul. Sangi sibuk nganti ora tuwadus kok. Kalau ahad wingi ngahat kliwon wingi lah jatah pengajian wonten MWJNU Kecamatan Temanggung. Sing medhuk Mas Agus. Medhuk begitu tekan masuk Temanggung wis weruh wong edan. Gasik niku wis nyangking kresek. Gawe Mas Agus, dhewe sing isih waras ya, ora sibuk kok. Ya ini semangkat ngaji. 5:30 niku pun mangkat ngaji. Nah, sing nang kono wis nunggu jamaah. Ha kae wong edane sibuk. Ya wis nyangking kresek wis saking sibuke rono nyangking kresek nganti ora adus ora kobrek mergo saking sibuke to. Ya dhewe aja nganti kalah karo wong edan, wong edane sibuk kok dhewe kok sibuk kok ribet niki. Ya Allah. Jadi nek wong kok gelem ngrekasake awak nang alam donya tegese ibadah, kepencen ngrekasake awak. Monggo neng ditampa ngibadahi sedhela wektune ning untuk kebahagiaan selamanya di akhirat. Allahumma sing seneng tok ya monggo terusake sak matine ning begitu mati ora ditabungan ya wis mrongosmu sak lawase nang kono niki. Mila monggo dibagi wektune. Mula dadi wong aja angga-angga nek ana men krasa ora wurung bakal temumpang pundak tekan kubur lurup raine dibuka digladaki
diuruki tidak. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma lillahi salatan daimatan dawami mulkillahi. Ora burung arak temumpang pundak. Pundake sapa? Pundake sapa? Oh tanggane. Sing belanjaake sapa? Sing masarangi tratak sapa? Sing layati ring sumbrung nganti ora petuk wonge sapa? Sing ngeduk lanang kuburan sapa? Sing masang gendera lelayu sapa? Intine wong urip tekan mati ki anane ming ngrepoti tang. Ora rukun gebang. Nek mati men ngurek. Nah, apik niku. Nek ana wong ora rukun tekan ndengake sak mati ini. Mati paling tau ndengake wae. Men ngurek dhewe. Sing aneh-aneh barang itu. Ya Allah. Mula kula sok nganjurke rukun karo tangga teparu. Nek tangga teparu apa tanggane kok buka warungan, larisi aja dutangi. Sebab panjen tangga jenengan buka warung iki kepengin duwe maisha pendapatan. Nggih napa nggih? Ya dilarisi aja diutangi. Ono kebangeteng utang warunge tanggane, mau warunge tanggane cilik, bahasan kontar ning Alfamaret, ayo NU Maret itu lumayan, Alfamaret ae isan kok. Oke. Nek utang nang tanggane, yuk ki pira sak unting yuk? 10. Nek diparuh ndak ya oleh, ya ora apa-apa ning sing pas, sing maruh ya. Separuh ya yuk, heeh, 5.000. Nek ki yuk 7,5 nek ora iso separuh oh ya. Nek ki 5.000. Yuk kabeh pira yuk? Kabeh 17,5. Di ngapura yuk tak nggawa dhisik. Ya Allah. Rembukan drindil akhirnya utang. Ngono kok warunge tanggane mongko cilik ya ora apa-apa wis kono ngesuk nek wis ana ya lek nganu iya yu yakin wan sumpi. Nah wis niku ning bacal wae duit karo bojone cincing ring Alfamaret. Beli nyangking kresek putih tulisane Alfa. Saka diyu Alfamaret. Ha kok isine mentok gula sekilo, teh loro, terus napa nika softtek loro lah. Nek tanggane duwe ngopo to? Kacek Pak Usman, kacek 2.000. Lho, tanggamu kuwi lek dodolan ki mung kepengin duwe penghasilan arak ge ngragati putrane men gawe sekolah nang madrasah, gawe sekolah nang TPQ barang niku. Niku orang golek pesugihan. Ning nek sing jenenge Indomaret ora nang mbok tukoni wis sugih-sugih bose kuwi. Tur yo ngeling ngono nek esuk-esuk ana pengumuman gasik kae lho. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innalillahi. Sapa sing ana nongko sik rungake ning. Sing goblok mesti tanggane to. Wah lho ya. Oh alah pancen wingi wis gerah. Oh iya, pramila monggo dhateng warga masyarakat wonten ing Gejiwan enggal-enggal sami rawuh wonten rumah duka sampun derek bela sungkawa. Khususun warga RT tunggal kali lan 3 monggo rawuh wonten makbaroh sak temu ndamelaken gen ya ora. Ya terus langsung ngusungi kursi, ngusungi tratak tanggane apa tak jawab. Ora ana njuk pengumuman pramila monggo dumateng karyawan Indomaret dan Alfamaret enggal-enggal ndamelaken gen. Kowe karang kula ya jogumun karo koperasi Dirja Merah Putih barang iki kok. Injil sing arek tuku ki sapa? Aku mau liwat yakin mentir Tosari ora ana wong tuku blas. Nang tengah sawah kok ya. Ayo mosok kodhok yuyu welut arek tuku. Ana nang pinggir kuburan demit sing tukuke. Ayo mbroh lah. Empanyen donyane ki konakan kowe kok. Kula ora mergo le ora setuju ae wong panjenengan programe pemerintah sakarepmu nih mbruh arak payu pun apa tuku ngon warunge tanggane karo NU Maret ya. Masya Allah aja dadi aja enggak ora temumpang pundak tekan kubur lurup raine dibuka pas dibuka ndak muni aja ndak anyas pemenenge
Taline duculin ora duculin tak culat-culit pipine digagapi tempelke bumi dadepe nang kiblat. Lah nek mayite angel madhep kiblat Pak Usman, oh tendang cengele. Urip ora tau jalan mari kurang ajar iki ya. Nek urip gelem madhep kiblat salat, nek mati men gampang. Temoto apik penake lemah ganjelke lemah king ganjel mat wong mati arane gelu wong nek mati tugel ngamale kejaba perkara telu siji sedekah jariyah loro ilmu sing manfaat telu anak sing saleh salihah sing ndongaake nyang wong tuane muga-muga amal jenengan wau dados sedekatin jariyatin. Masjid iki sing berdiri insyaallah ganjarane sing banyu mili Allahumma lek ngaji bareng-bareng tambah ilmu sing manfaat putrane kon sekolah nanti mau kae karo Pak Syukur ya nang toh sekolahan kene nggih amin dadi anak sing saleh salihah Allahumma amin ngoten iki pun bahasa ngoten aning Pak Usman pripun isi ana terusane jero kubur iku peteng uga rupa wis jero kubur ke peteng rupa yen wis nyemplung ora butuh pakanan enak ndak ndireng kabar mayit nyaluk kiriman martabak boten nek ana mayit gragas yakin ora butuh kiriman sekolah woh sing dibutuhke tungane sedulur tungane anak tungane sedulur sing ndonga pripun minimal Bu Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladziina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillal lil ladziina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Anak sing ndonga pripun minimal rabbil firli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghir. Kok dungane gampil nek ora mondok ya ora ngaji ora iso donga gampang ngono. Mula men iso donga ya pancen kudu kon ngaji. Pak Usman pripun? Tapi paling sugih sak dukun. Oh apa? Nggih tak omongi. Bondo akeh lamun mati ora melu. Bojo ayu malah bejake sing nemu. Wah. Akan nang srambi karo njur masjid kae. Guyang-guyu sing wis tau nemu. Sing nang kubur jerat-jerit tetangisan. Sing nang dukun malah rebutan warisan. Tapokmu kapan? Saiki ya. Saiki nggo bareng-bareng pisan malih. Monggo kegiatan pengajian yuk kumpul dadi siji nang majelis ngeten iki muga-muga sok dadi wasilah lek bareng ning swarga yang ngumpul bebarengan Allahumma kalebet gunake wektu lan kesempatan semaksimal mungkin sehingga kula jenengan boten bakal rugi rikala sak mangsa-mangsa kesempatan sudah tidak diberikan lagi. Monggo lajeng budidaya Bapak Ibu ngaji muga-muga dhewe dadi wong sing saya apik Allahumma yo bareng-bareng budidaya dadi wong sing apik ning aja rumangsa paling ya yo bareng-bareng dadi wong sing taat sing takwa ning aja rumangsa paling takwa yo bareng-bareng ngresiki ati saka penyakit-penyakit ati ning aja rumangsa paling resik awit kula jenengan nek pun iso kaya ngoten saka sithik-sithik muga-muga saged nggayuh kebahagiaan kamulyan donya akhirat Allahumma rampung ngajine tambah kuat imane tambah enteng ibadahe tambah sregep jamaahe tambah rukun masyarakate tentrem rumah tanggane urip sarwa kecukupan dungane niruake kula kaya biasane bismillahirrahmanirrahim Allahumma ikfini bihalalika an haramika waghnini bifadlika amman siwak. Sampun apal? Ya Allah sing ngulangi gek mingkemke rung apal jal sing ngulangi cah cilik 5 tahun kepengker apal ora wong kok ngene kok di kowe kok apal ya baleni Allahumma ikfini bihalalika an haramika waghnini bifadlika amman siwak.
pun apal ya durung maning ki ajake mbakone padang lambane nyone kaya nyong mulai pini pada durung apa pada glowean mbok semene kaya mantune ngono sampe kaya mantune nyong durung duwe mantu ustadzahmu pun isteng basa ngampeng nyong lamar biyen kita Brebes, Pepalang, Tegal, Purbalingga, Purwokerto, Banjarnegara, Banyumas, mbok karo Cilacap kaya kowe. Pisan maning ya. Pisan maning ya. Allahumma ikfini bihalalika an haramika waghnini bifadlika amman siwak. Tak arteke Allahumma ikfini bihalalika an haramika ya Allah mugi nyekapin jenengan dateng kula kanthi kalawan rezeki ingkang halal pisah sing haram Allahumma waghnini bifadlika amman siwak nek bakal sugih waghnini lan sugihaken kula ya Allah bifadlika kuwi atas fadl atas kersa panjenengan amman siwaka aja nganti sugih saka saliyane Allah aja nganti sugih mergo ngingu petik kok tuyul petik misterius guys bitike langka kandang langka sing dhewe sugih berarti ngingu petik ya nek sugih Allah sing ngersakake nek mboten sugih sing penting cukup mulya bejo donya akhirat Allahumma amin kirang langkung mekaten lepat kula nyuwun ngapunten monggo sareng kapungkasi mawi doa nyuwun ridha rahmatipun Allah ala hadinatis sholihah al-fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa shalli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad sayyidil awwalin salim radhiyallahu ta'ala ajmain. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuafi ni'amah wa yukafi mazidah. Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi jalal wajhikal karim wa sultanik. Allahumma rzuqna fahma nabiyyin wa khidal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin. Allahumma ij'alna wa auladana wa dzurriyyatina ala qaryatina wa ij'al talamidina talamidatina minalil khair wa minafi wa lis salati wa lidzikri wal qur'ani wa lituqa wa la taj'alna wa iyyahum minali sari wa ghairi innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma ighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira wa tim lana bi khatimati sa'adah tim lana bi husnil khatimah. Allahumma nas'alukal huda wa tuqa wal afafa wal ghina. Allahumma inna la dzikrika wa syukrika wa husni ibadatika. Allahumma ikfini bihalalika an haramika wa khnini bi fadlika amman siwak. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa sahbihi wa baraka wa salam. Subhanallahi rabbil izzati amma yasifun wa salamun al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wallahu mal fiqil aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.